sing celak depak, cedak Pakuwon. Terus cedak apa nih Mas? Dokter Owen. Cedak Dokter Owen. Jadi wah ini pokoknya di tengah-tengah rekomen banget wah. Wes saya langsung yo. Iki nek kene langsung disuguhi karo Smart TV sing gede banget ini wah dadi semakin nobar. Nobare nek kene awakmu nek kene karo keluargamu nobar nek kene oh. Terus nek kene mana? Langsung aku sik tak pilih kamar sik. Selak awakmu mesti pilih dua kamar. Nah iki kamar sik tipe family room kok. Ini family room iki ombopal iki dadi kapasitas 4 orang. Yo ning jero kowe iso nonton di film karo keluargamu nek kene jadi sok banget. Pemandangan nek kene langsung delok persawahan itu pernah gedang takbikal wah. Loh, lo delok iki Mas, delok iki Mas. Wah, indah nyanyi wah. Wis enak AC nek kowe goyang-goyang dadi ora sumpah wah. Wis enak iki. Wah, iki yo wis enak. Meja rias, wis enak. Lemari gantungan gawe baju barang ya wah. Terus wah, iki nek kene ada meja makan nek ngene makan bareng keluargamu. Yo wis enak teh, kopi, wedang, biser, gelas. Ya wes enek tuh kasih wah jadi awakmu nek karo present buat apa wedangmu ben adem kok lho kok Lukas wah wes langsung aja tak sebelnya kamar mandi nih nah ombo banget lho bro family room iki wes ini wes ya wes enek water heater terus oke banget pokoknya wes kapan mau lah mau ngagindake neng Grand Soba Solo baru